Sekar pangku.
Sasongko kung menyar manggereng gorong ning puri makin tanpo siring Yes.
ing astina Maha Prabu Duryudana. Silamriyang jagat karono siran kondo kawisesaning bisono sono sinawung langan wilobo estu masin letantun lakuning budoyo jinantur tutur katulo tetelo tulak merih pralet deng prasetyo winur sitong upomo pare menis koro karnetyo temengeng jaman purwo winisudo trakang dinomo domo pinarti hutameng leloto mangkita takap wasana gubito kang wis ning geng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang hamur weng koto suwah perdoto pitoto perwakaning carito linarik runtut ing basa dongeng kuno ngemusu rasa iyan rinaras sang soyo keraos mulak sariro hang rasa wani
ruing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindha jalma ngilo kaca. Jalwes triwuca ing cinakup sak ing carita ala becik wis ginelar jroning pakliran. Ya ing kono sejatine nonton pagelaran ringgit purwa. Barang mati kang digawe urip nyaritake urip turta minangka dadha penguripan. Apa ta werdine barang mati kang digawe urip walulang reneka jalma saka bangkite Kyai Dalang saengga obah polae tan prabita kaya obahing manungsa sawantah. Nyaritake urip ing penyaringan urip tanpa wilangan cacahe pramula kalawantine carita jroning wayang kan prabeda lelakoning manungsa sawiji-wiji. Minangka dadi panguripan tumrap waranggana sak anak bojone dalang sawiyagane. Surya Candra Daru Kartika Pinurbaka dhateng kawasa. Sahari ratri angitri bawana purwa teking wisana datanpa kembo. Teman dadi petangan dina sasi taun windu kang sarta abad. Dedukulan tangkar tumangkar siniram bulan toyo jawah pating kerembiah dadyo pepasrening jagat. Kutu-kutu wolo atogo satu wono beriberan yang buron toyo. Pinurbaka drating kawoso dadyo beberanan tanpa wicalannya begi bawono. Jalmo manungso tinitah pria wanita trah tumerah saponro-ponro anut golonganing bongso diwi-diwi. Ing buntito ingkeng ka eko at di Ponto Parastyo. Eko sawiji hadirin weh Ponto Parastyo lirih gegebengan limang perkara ing nyata dadya angger ugring praja utama. Datan kang kadikang ginupit ing ratri mangke anenggih adeging praja Ngastina. Ya praja Gajahuya negari liman benawi sinebut praja Kuru Janggala. Minangka bebukaning carita amurwani kekawi labet nalika semana lagi ngancik jaman kencana. Liris senebut panjang kunjung pasir wukir Loh Jinawi gemah Ripakerta Toto Turaharjo. Apa ta werdine panjang dawa pocapane punjung luhur kawi bawane pasir samudra wukir gunung. Praja mengkeraken ing paraden ngananaken pesabinan ngiringaken benawi mangku bandaran agung. Sugih sungapan lan supitan pinara-para angilane wana cangkrama sawah nyang pategalaning para narakisma. Loh tulus kang tinandur jinawi murah kang tinuku. Bumi subur pasiten mawur. Apa kang tinandur sempulur kang sinebar tangkar tumangkar. Dasar lingkungan rinekso mulai lestarine pramila sak gaduming peningal gegodhongan anger buyung katonton ijo royo-royo sinela candi-candilan petilasan tondo luhuring budaya bangsa sedaya dadi pepasren rengganing pertiwi. Gemah katitik lakuning para nangkudha dagang lelayaran ingkang gilir gumanti malebu jroning negari. Lamun prapto anggo dedagangane lamun mulih anggo bebatene. Mahanani ripah nirakaken para kawula yang sami bebara jroning praja jejel riil papan jembar katentu rupek bebasan sambung blantar tumpang sirap pengraos aben cukit tepung paritis. Sepanem jalwestri sedaya samya sengkut makarya angayahi jejibane sowang-sowang. Ana tepi manunggaling cipta rasa budi mewah karsa satemah ambabar karya. Apa kang rinipta angger mboko kang ginarap tumrap. Ripanelaken para kawong samya bebara jroning praja jejel riil papan jembar katon rupek. Satuwana twin sedaya samya aglar ing pangunan wanci raina kalamuta ratri padha mulih mrikandhange dewi-dewi. Pan pranyata praja tetepi saking tindak durjana juti ajrih dhateng wilalating praja tatonenaken para mantri bupati limpat bijaksana kawruh angemban ayaning praja.
tanono tindak cecengilan pepadaning Nayaka kiblating panembah anjunjung wibawaning Narpati jembaraken wibawaning negari. Mahanani Raharjo lirih tebih saking Parangmuka. Nyoto Praja kineringan pepadaning Narpati sinuyudan dening pepadaning Narendra. Pramlono Ramuka kalamunta kathah para Narpindra Patmanta Praja ingkang sami sambet memitran liru kekadangan wan Praja Ngastina. Malah kathah Narpati alit-alit ingkang sami mungkul kronaris tan karana ginebuking perang Bandawalapati. Saben kala mangsa sami asok brondong pengareng-areng wujud peni-peni raja peni guru bakal guru dadi Mas Kinten Jumrut tuwin wanudya ingkang indah sulestri warna minangka dadya peloro-loro dalem Sri Narpati. Iyan to gunung-gunung tandra surkaning praja wiyaring gajan kuntaring Narpati saratri tanana pedhote sinege kang murwani kekawi sinten to gegununganing sagung para Pandhawa adi dosa namaniro hadilin wedosa wilangan 10 nama marang jejuluk lamalika to ing jejuluk Sang Prabu Duryudana Suyudana Gendari Suta Distro Rastratmaja Jaya Pitana Joko Pitana ya peparap Sang Prabu Tri Pamangsah tan arsa winedharaken werdining punang jejuluk kawentaring jagat kondanging rat Narendra Ngastina Satu Ratu inging Berbondo Bandhu Sentana Berbondo Bandhu Lirih Sugibrana Picis kelanturing pengucap kladuing pengalembono kesugihaning praja prasasat sak perteloning jagat sugih kadang Sentana kula Pandhawa kadang ira tunggal yayarena ana 100 selap wanita sajuga turta ing ugung sakarsanira tan pisang ginawi tuwa Pramono Nadyanto para kadang Kurawa sentananing Ratu Binathara parandene darbe watak kladuk sesungaran ugal-ugalan pinujing Arispati mangsa Kartika Narendra Lenggasini Woko mungging dampar kencana pinatik nawarna liniman babut pramudani sinebaran sari-sari ginanda widuing jepat kesturi dene saka tempur bajati biyada manggung ketanggung Joko Ploro-loro ing samangampil-ampil upacara wujud bokor kencana kecoan-kecana banyak dalan sawunggaling arta walika kate mas duwe panggoruk milar manyuna mungging kanan kiring minangka tepasing Sinarpati ngambar kungas gandaring ngebeki sasana sirna kamanungsane pepindhane Sang Hyang Prabantana angang lan gagat denayep sagung para widodari ingkang wagi duba wontering pepadha lan menika ta warangka dalem kapernah paman dalem dumunung wonten ing kepatihan Ploso Jenar peparap Rekyan Patih Arya Sengkuni ya Rekyan Patih Tri Gantal Pati tumraping para ulah kadarman Sang Nindya Mantri sinung peparap Risang Mahajulik ratuning Cumel guruning Cumel tan ana ing mapaki wasise Patih Arya Sengkuni pengadhewira asta ngaprancang jaga manglung muka pindha kandheming Bantala nalika semana ana pandhita lenggah mungging wijuan Palwana lamunika ta guruning para kadhang Kurawa ingkang saking pertapan awang-awang tejo asesilih Resi Denta Wisamaya pandhita linangkung sugih ngelmu dapa mantra lenggaira jajarawan kadang pripian dalem Narendra ing mandura Sang Prabu Baladewa ingkang nalika semana satata jajalawan parang para dalem pandhita ing Sukalima Dayang Durna ya Resi Kumbayana amekraken pisuwanira kadang pripian dalem ugi Narpati Ngawangga Naradipati Karna ya Naradipati Basusena sumawana sagung para kadang Kurawa tinindhian pisuwanira juru paniti sastra ing negari Ngastina santri Tirta Tinalang Kasraden Kartawarma sumawana sagung para manggala mantri Bupati Riyawedana Pepak Ander Balabaring Pontoniki tumpang dengkul pidak piron datanana selane
tan mantra-mantra sebaning sagung para Pandhawa. Pindha robing Jalanidhi arsa ngelem daratan. Rep tidem permanem tan ana bawaning wangalisik gegodhongan tan obah samirana datan lumampah. Among swaraning abdi ukra gending gendre kemasang kang samya nambut karya pating carang klang pating carang kling imbal gantil Irmandaraga maweh srining pasewakan dangu Narpati datan imbal sabdo nanging dupyanon ingkang raka sampun gasatata ya segu-segu maranjenani keparing imbal pangandika maringi nalika semana sagung para mantri bupati arso asung pakurmatan mau mriem Kumbarawa Kumbarawi tununu munyo ambal-ambalan kabiyarsa yayah Gundala Sasra Gundala wis ngarep gelap Sasra wilangan sewu kaya gelap sewu munyo bebarengan orek jroning penangkilan pengadeping para wadya ingkang ajeng samangsek ingkang tengah samya desek ingkang wingking samya ndonga daya-daya bangkit nampani dawuh timbalan Narpati mangkono binarung swaraning gunat-gunando mawuran sura ing sagung para Pandhawa e kanca dadi kanca dadi kanca dalet-dalet klorot tenon pasewakan busana maneka warna kang sarawa rukma ranggeng manik narawa leliwaran
lir kilat sisiring dadi. Wimbuh kegondom reminging katyuping maruto mondo saparan mangambar ko leng-leng gatine kang awan sobo-sobo ong sabeng estino samantoro tekeng tegal milu narario ong Kresna lakunira Parasurama kanwa ong kanwa janaka dulur Narada kepanggih ngeka Jumurung ing karsa saparti tolo Sribu pati Paman Paman Aryo wonten pangandika ing ngadhawuh nggir durung ana dawuh kang pangkatak paringake marang para punggawa dina iki manira nganakake pon pasewakan nanggapi marang rawi promorsi ingkang wis lenggah satata ana Pontoniti negara Ngastina kula sumanggaken keparengan dalem anak prabu pun bapa namung tenggo dawuh timbalan nang dalem mangke to Rama promorsi jaya wisamaya Dering tangurawi pun keparang ngoklo ngaturaken pasegahan ponokrami kunjuk wonten ngarsanipun Romorsi. Sangat penampi kulongger penjalanan pun anak Prabu asung pambagyo dateng pisuanipun pun bopo tarlen pangistamanipun pun bopo enggal katampyongger anak Prabu Duryudana kulo tampi tatusaken bombong yang manah kulo anak Prabu yoganipun pun bopo mekaten Sumawono Koko Prabu ing Mandura ngaturaken pambagyo sarawipun. Nuwun pikantuk sawabi dipangestawanipun Yayi tan kira setunggal mlopo Yayi. Rawipun pun kakang saking negari Mandura dumugi wonten negari Ngastina. Tarlan pangestawanipun Raka enggal katampya Yayi, kadang kula ingkang dahat kula tresnani. Kula tampi asta kekalih minangka jejimat peparingipun Koko Prabu Irmentah. Yayi kadang kula mekaten. Poporsi ngaturaken pasegahan ponokrami rawipun. Oh, kandhak lek kutuk manyar-manyar lelu kuswalo ki pangawelah Allah. Sangat penampil pun bapak penampil anak Prabu ngaturaken pambagyo piswanipun pun bapa, pangestawanipun pun bapa katampya. Duh menika nggir. Kula tampi dadosaken bombonge mana. Nen nggih, Kakang Dipati Ngawungku lenggah ing Pryogi. Ih, mboten namung pun Kakang matur dika Yayi, sedaya dawuh pangandikanipun Yayi Prabu tumrap katempun Kakang. Konjuk wonten ngersanipun Romorsi Denta Wisamaya. Wonten pangandika ingkang dawuh pramila wekdaling samangke sru pengajeng-ajeng kula rawuhipun Rama. Boten-boten sanes namung badhe nglairaken pangunek-unek ing manah kula. Piye, Ger?
Keparengipun bapa badhe matur wonten ngersanipun anak Prabu Duryudana. Nggih. Rening kula menika sampun sagah minangka dados guru pengayomanipun para kadang Kurawa. Dados wonten awrat repoting penggalih sampun sapantesipun menawi anak Prabu lajeng sambat dateng pun bapa turta mboten perlu panjenenganipun anak Prabu menika sumelang. Sadangunipun pun bapa menika sagah lan saged sedaya pamundhutipun anak Prabu tertamtu badhe kula leksanani. Menapa ingkang dadosaken sungkawaning penggalih? Nggir, kepareng lajeng paring pangandika. Wale-wale menapa Rama? Miturut tambang rawat-rawat ujaring Sambiwara ngandharaken nalika kepengker mereka para kadang Kurawa sampun amanoni sampun amenangi panjenenganipun Kakang Bathara Ndarawati mereka nglampahi tapa sare mapan wonten ing Bali Makambang wasana piwetaning Jawata ing ngriku paring pangandika sosintena kemawon ingkang saged anggigah Koko Prabu Bathara Kresna anggenipun tapa sare ing tepi tertamtu saged unggul madyaning Prang Bratayuda. Nanging kanyatanipun menapa? Kurawa menapa dene Koko Prabu Baladewa ing nyata-nyata mriku kadangipun sepuh Koko Prabu Bathara Kresna setunggal boten wonten ingkang saged amungu Koko Prabu anggenipun tapa sare. Mereka menangka pratandha bilih sagedipun temtokaken Kurawa badhe kasor wonten madyaning Prang Bratayuda. Satemah kula badhe amanoni, kadang-kadang kula dumugining tiwas, kadang-kadang kula badhe ludes keles tanpa tilas. Menapa malih miturut pekabar ingkang kula tampi, panjenenganipun Kakang Bathara Ndarawati sampun pikantuk kapitadosaning para dewa. Nampi serat ingkang winatan serat Citap Soro lakuning Prang Bratayuda ingkang minangka dados bata ing Pandhawa boten wonten sanes kedawi Koko Prabu Bathara Kresna. Ing mekaten menika wau Rama pratenani boten wonten pengajeng-ajengipun para kadang Kurawa badhe unggul, boten wonten pengajeng-ajengipun Kurawa badhe menang. Kurawa tertamtu badhe tumpes. Tinimbang kula manoni kadang-kadang kula kasang saya. Rilanono dinten mriku Rama, kula nyuwun pamit. Pamit dateng pundi, Nger? Kula keparenga badhe bunuh diri. Hong Siwarsana hong bawon langgeng. Anak Prabu Duryudana, kula lajeng pun bapa wonten mriki menika pedhaipun menapa? Kawening ana rening kula menika jejering pendhita. Jejeringipun pendhita menika wau memayu hayuning jagat. Wontenipun namung gula wentah supados sedaya para tumitah menika sageta leres lampahing pamikiripun. Dalan jagat menika ingsinipun maneka warni. Pramila saged ambedakaken kanyatanipun pancen wonten bedanipun. Wonten titah ingkang murka, wonten titah ingkang utama. Ana barang apik ning uga ana barang ala. Bisane ngarani ala merga ana kang apik, bisane ngarani apik merga ana sing ala. Lah, ing mekaten menika beda-bedaning kawontenan wonten ing jagat menika limrah. Mila tumrap pangertosan kula aja bungah yen lagi nampa kanugrahan ning ora perlu susah yen lagi kudu kelangan. Sedaya menika limrah. Boten wonten ing jagat menika ingkang lestari, nggir. Ingkang lestari wonten jagat menika namung owah-owahan. Menika ingkang lestari wonten ing jagat. Liripun kados pundi? Panjenenganipun anak Prabu paring pangandika.
Kados-kados sampun boten wonten pengajeng-ajeng menawi Kurawa menang wonten madyaning perang Bratayuda. Jalaran pekabaran ingkang konjuk wonten panjenenganipun anak Prabu. Mekaten. Ning rak wingi-wingi nggih. Kula dereng mapan wonten negari Ngastina. Ning sak mangke negari Ngastina sampun tinenggan dening Resi Dentawisamaya. Oh nggih. Panjenengan boten perlu gali sumelang. Sedaya menika badhe ital saking daya katyasan kula. Menapa mekaten Rama? Duh, kula menika tiyang sepuh, nggih. Menawi ngendika menika kedah ingkang mawa waton. Dos Puti Koko Prabu Baladewa. Yayi. Pun kakang boten saged turun rembak. Rening Yayi Prabu sumrambahing prakadang Kurawa menika sampun pitados dhateng pun pendhita ingkang nami Resi Dentawisamaya menika wau sedaya kapasrana. Dalaran pun kakang piyambak boten saged nimbang, boten saged nglimbang. Tumapaing perang Bratayuda ingkang badhe tumados. Dalaran menapa Yayi? Pun kakang taksih metang-metang wonten sadherping manah kula. Liripun menapa ing tembe mriku pun kakang bantu Kurawa, menapa pun kakang mriku bantu Pandhawa. Jalaran Pandhawa mriku kadang kula, Kurawa inggih kadang kula. Upami kula bantu dhateng Kurawa, menapa kelampah kula tanding tiyasa kalian Pandhawa. Ning upami kula bantu Pandhawa, menapa kelampah pun kakang tega dhateng Yayi Prabu Kurupati. Mila pun kakang dereng saged nemtokaken. Nggih. Nggih, Koko Prabu. Poporsi. Mun wonten pangandika ingkang ngadhawuh. Manira mundhut pangandikanipun poporsi. Nggih. Keparenga pun Bapak matur ning upami kok mangke mboten cunduk kan penggalipun anak Prabu ingkang agung pangaksaminipun. Nggih. Miturut saking pitang, nggih, menika pitanganipun Bung Bapa dan awon kados menapa kula menika guruning Kurawa. Ugi guruning Pandhawa. Nggih. Ah. Jen kula maringaken ngelmu sami ning penampinipun murid menika beda-beda gumantung karo kepinterane dhewe-dhewe. Wonten murid ingkang titen ning wonten murid sing ora titen. Nggih. Tegese ora titen menika janji kaya ngene kudune mesti kaya ngene, kaya ngene kaya ngene menika kudune ngertine ora. Cetha seru bengok. Kleru. Monggo nggih kathah kados mangaten menika menthi barisaning Kurawa. Wis limangat karo merem ora dong. Nggih. Pun Bapak mboten ateges ngawon-awon dhateng Kurawa, nggih. Ning menapa ingkang kula sumerapi kedahipun titen. Kedahipun titen. Ora meng waton menjap-menjep. Amarga kula meneng ngadepi citraksi. Sampun. Nggih nyekel tipas kok ngono wis men sendrian entek malari. Dilem meneh ceklan dengkul. Monggo ra yen dalem pun titraksi menika ra kedahipun ketengen piyambak. Ning malah katut karo sing bodho-bodho. Melu wae ah. Lah, iki mekaten menika wau nggih. Pun Bapak mboten saged matur ingkang kathah-kathah. Ning pengajeng-ajeng kula, jejering kula menika guru. Endi ana guru kok bungah nyawang muride padha congkrah. Menawi saged mbok sampun ngantos dumados perang Bratayuda menika wau. Jalaran wontenipun namung sederek kalian sederek. Miturut pangatikaning dewa, Bratayuda boten sagedipun nindani kedah dumados. Nah, menawi menika sampun pecaning Bathara, monggo. Kekiranganipun menapa Sang Resi Dentawisamaya ing badhe gamblangaken. Menika kados pundi Rama? Kula nyuwun pangandikanipun Rama Resi keparenga dres paring pangandika drapon pono pranawa kula. Leng-leng ramyaning kan Driya Lir Iwang Condro
katawengan sumong jas katuridan limut kapyatane ing rujit rem-reming driya manawung kukuwung ing yuang wisesa kukuwung ing yuang wisesa anak Prabu wonten pangandika ingkang dawuh. Inggih, pancen nyata. Nggih, pancen nyata sedaya pangandikanipun anak Prabu ingkang sampun kawedhar nalika wau. Menawi mangke dumugining titiwanti tumapak perang Bratayuda, pancen boten wonten pengajeng-ajeng Kurawa menika unggul. Menawi Kurawa boten purun ambucal sesuker ing ngemapan wonten negari Ngastina. Darunanipun menapa? Keparengipun bapa gamblangaken nggih. Sepisan Kurawa boten badhe menang. Jalaran Pandhawa dipun emong dening Semar Badranaya. Sebabipun menapa? Semar menika wau manungsa pengawak dewa. Dewa ingkang wujud manungsa. Dados menapa kemawon sak obah polae Semar menika pinaringan ngertos. Nah menika ingkang awrat kaping kalih kados pangandikanipun Anak Prabu nalika wau. Dene-dene Pandhawa anggadhahi gandhek Wasesa. Wujudipun boten wonten sanes Nata Ndarawati Bathara Kresna. Mongko Bathara Kresna sampun pinarcaya dening Bathara anggenipun tapa nindra wonten ing Bali Makambang ing nguni kaparingan layang ingkang winatan layang Jitapsara. Ngerteni lakuning perang Bratayuda. Nggih. Pundi pengajeng-ajengipun Kurawa badhe menang? Mekaten kaping tiga nggir keparengipun bapa matur ning sewu lepat nyuwun gunging pangsami menawi menika gepok penggalipun anak Prabu Duryudana. Boten dados menapa kula matur mekaten darapun pengajeng-ajeng kula Kurawa saketo unggul Kurawa saketo jaya wonten madyaning palagan ing badhe dumados. Ingkang kaping tiga sebabipun anak Prabu menika nyimpen wisa mandi ning panjenenganipun anak Prabu mboten nglegewa. Mboten ngrumaosi, mboten angertosi. Menawi wisa mandi menika sanget ambebayani. Wisa mandi ingkang pundi Rama keparenga paring pangandika. Nek panjenengan menika nyata-nyata mangkinipun badhe dadosaken margi popo cintrakaning Kurawa kula boten badhe kawratan kula boten badhe owel. Anak Prabu kersa nampi atur kula. Ih, awon sae pun tampi. Kula tampi. Pale-pale menapa nggih? Panjenenganipun anak Prabu sampun nyimpen wisa mandi ingkang bebayani wujudipun boten wonten sanes ingkang garwa pun Banawati. Yayi Ratu Banawati inggih. Sebabipun menapa kula dumekaten kauningono nggih. Ingkang rayi Banawati menika wau ning nuwun sewu. Saderengipun kapundhut garwa dening panjenenganipun anak Prabu Duryudana, kula ngertos menawi sampun nate sesambetan tresna
kalian penengah Pandhawa ingkang nami pun Janaka. Nah, nireng duk nalika semanten duka kados pundi marginipun kanyatan ingkang rayi Banowati saged kadhawuhaken dhateng panjenenganipun anak Prabu Kurupati dening Sang Prabu Salyantaka. Nah, ingkang nami Tresna menika mulai sampun nabet boten badhe ical, nggih. Senajan to mboten kagarwa denipun Janaka, ning kula kertos raosipun ingkang rayipun Banowati tetep mboten badhe ical tresnanipun dhateng penengah Pandhawa. Mila tumraping Pandhawa menika keleresan. Lah, nyatanipun Banowati mapan wonten negari Nyetina menika sejatosipun tanduranipun Pandhawa. Ingkang supados ngertosi wada wadining Kurawa. Mila menika ingkang awrat piyambak, nggih. Nah, menawi panjenenganipun anak Prabu menika ndhar atur kula. Wonten margi ingkang saged mahanani Kurawa gadhah pengajeng-ajeng unggul. Setunggal Semar kudu dipateni. Kaping kalih Bathara Kresna kudu dirampungi. Ingkang kaping tiga ingkang rayi anak Ratu Banowati badhe awal kados menapa kedadipun pisah saking panjenenganipun anak Prabu Kurupati. Sadangunipun ingkang rayi taksih sumanding wonten negari Ngastina, mbok menawi menika dados mata pitayaning Pandhawa ingkang bebayani. Mriku aji monggo. Lah bab menika kula mboten saged tumut-tumut. Menapa panjenenganipun anak Prabu menika tega, menapa mboten? Menawi tega kenging pepethekaken pun Kurawa mesti menang. Ning upami panjenengan awal inggih sampun ngantos ngersula menawi mangkinipun Bratayuda Kurawa badhe tumpes dening Pandhawa. Dalaran menapa sak polah tingkahipun Kurawa sampun dipunkertosi dening Pandhawa? Dalaran saking mata pitayanipun ingkang mapan wonten negari Ngastina. Koko Prabu, nuwun kula Yayi. Mereka dus putih, mereka dus ngaten Koko Prabu. Aduh, Yayi. Bab mereka pun kakang butuh sakit, tumut rembakan. Lah, prayoginipun nggih. Kula kondhuraken wonten raos pengraosipun Yayi Prabu Kurupati kemawon dus pundi. Kinten-kinten kawontenan mereka sakit andamel pengajeng-ajenging para kadang Kurawa menapa mboten. Kula mboten saged tumut-tumut. Upami kok kula nayogani menapa klampah wong tuwa ngajani ora apik. Mongko nyuwun pangapunten. Bab gendhon rukoning sanak kadang menika kudune ora sah melu-melu. Apa meneh kok nganti gendhon rukoning sanak kadang? Yen perlu gendhon rukoning anak menika wong tuwa ora perlu melu-melu. Najan weruh etok-etok ora weruh. Nah, gak ngerti, api itu orang ngerti, anane ndak dipaidu. Mereka monggo. Pak Manaryo. Kula, Ger. Kados putih, wonten lampah ning mekaten. Ih, menawi saking pamrayogi kula, Ger. Wanita mereka mboten namung ingkang rayi anak Ratu Banowati. Wanita mereka kathah. Panjenengan dalem mereka setunggaling ratu sugebondo luber donya. Mongko sing jeneng wanita mereka ngerti mingi-mingi nganggu bondo mereka adati itu gampang menceng. Mila penjenengan kagungan bondo dunia ingkang semanten kadhaipun boten perlu sumelang mangke taksih wonten gantosipun anak Ratu Banowati ingkang langkung enem, ingkang langkung kenes, ingkang langkung ayu, ingkang langkung resik, ingkang langkung gampang metengan. Dados panjenengan mangke putranipun kathah. Dan wonten wanita ora dikapak-kapi senggol tok mriku ya bisa. Nggih. Nggih. Poporsi. Madiro mundut pamrayoginipun poporsi. Keparenga pun bapa matur, Nger. Sedaya mriku aja nganti lali saka pitung. Dados dipun etang-etang kemawon.
menawi anak Prabu menika kok lajeng tega dhateng anak Ratu Banowati mangke kados pundi? Ning upami boten tega dhateng anak Ratu Banowati menika kados pundi? Menika kedadipun pitangger, kula piyambak yang sepuh menawi mahanani menapa manoni kawontenan ing mekat menika ilang sekeca. Kula menika kulino titen, kulino titen. Boten kados Kurawa-Kurawa menika. Ora tau titen blas. Nggih, nggih prengaten lajeng prayoginipun. Lah prayoginipun kula sumanggaken anak Prabu. Kados pundi anggenipun badhe ngrampungaken perkawis menika? Prengaten. Koko Prabu. Nuwun kula, Yayi. Kula nampi pangantikanipun Rama Resi Denta Wisamaya. Leres aturipun paman sukuni, wanita boten namung setunggal, wanita boten namung Yayi Ratu Banowati, wanita taksih kathah sanesipun. Nek nyata-nyata Yayi Ratu Banowati pancen tumindak ing mekaten, kula rilakaken. Nggih, ning sedaya menika wau pun rembakan isai rumiyin Yayi. Sampun ngantos mangke wonten bab ingkang boten prayogi. Nek ngaten Koko Prabu monggo sareng-sareng kalian kula. Menapa dene Bapa Resi lan Kakang Dipati Ngawunggo manjing wonten druning Datuloyo tumunten lajeng kula badhe pinanggihan kalian Yayi Ratu Banowati Koko Prabu minangka paseksen. Nih, nek mekaten pangandikanipun Yayi Prabu pun Kakang namung matur ndika. Najan pun Bapa namung matur ndika, nggih. Najan pun Kakang matur sendika Yayi. Paman Aryo wonten pangandika ingkang ngadhawuh. Pakinira metu jaba tumuli ngundangake para prajurit. Yen pancen mengko nyata-nyata wis ana rembug gumathok lawan Yayi Ratu Banowati, tata-tata tumuli banjur para punggawa kudu wani nanggulangi kridaning Pandhawa ingkang niat bakal nganake perang Bratayuda. Ih, pun bapa namung matur raja. Sabda pangucap Bramana Pendhita raja ngarani ratu pangadikaning ratu. Pancas pisan dadi mulawali lumebek tan kena ngulapan pindha mangsi tumibing dlancang. Kersane uga arsa kondring Datuloyo ginerebek sagung para cedhi biyada. Katonton saking mandra kadherekaken dening sagung para bancedhi biyada katonton runtung-runtung tindake. Oh.